Dipun tepangaken nami kula Nadia Apriliani saking kelas 11 AKL 3. Kekicengan saben dinten sakmenika dados kenangan. Sinau ingkang rumiyin tatap pasuryan sakmenika nglangkungi televisi. Sedaya puniki amargi wontenipun pandemi. Kajeng sekolah kula nanging namung saged enggal mantun negeri puniki supados kita saged nimba ilmu. Monggo sareng-sareng nginggili pandemi supados sugeng wangsul ayo dipun tepangaken nami kula Melinda Fiantika saking kelas 11 AKL 3 nomor absen 12. Pandemi gawe susah, ora ngerti kapan musnah. Mula aja lali ngibadah, supaya bocah-bocah bisa sekolah. Aku kangen kanca-kanca, aku kangen kahanan jaba. Duh Gusti, abot banget sing tak rasa. Aja lali ngibadah, mugi Gusti paringi berkah. Tau ning omah karo mbiyantu